Nggo niki manut Mas. Mas apa wis lali sliramu? Dek semua
Loh, jare kowe seneng sing dawa-dawa. Enggak gitu. Lah? Jangan kayak gitu, nggak suka aku. Mboke. Ngono. Nah, saya ketahuan iya. keren loh. Aku njaluk. Baru nih panjang. Oh ngono. Dikawinke. Lho karo Mas kaya Mas kok Mbak Ik lho pengin. Mau. Ada enggak? Ada enggak? Insya Allah nanti tak dicari. Sama aku aja ya. Ya. Mau. Ya. Karo sapa Pak Haji, niki kula duwe mbok kok jan ngene iki aku kan wis kewalahan aku. Mbokku kene iki sekane wis kewalahan. Kudune sing dadi anak iki Pak Min ora Pak Haji. Ya Allah. Dadi aja aku anake. Lah niki mboke Yuli niki. Habis-habisin minuman. Oh ngono. Jangan. Sing penting ana Apa? tembunge. Oke, Ya kudu ditembung lah tembung aku ora gak Iyalah. gelem aku. Anggo mahar. Pangga Sukawati. Oi. Ayo yo. Ayo simbok weteng kuluwe ana katan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandeg wedongan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu asik. Saya dipakani watu nggih Pak Haji nggih. Lah, ya ora mungkin nek jeneng wis wani bebojane ya kudune dipanganane ya ora panganan watu. Lah kowe duwe duit ora? Loh, duitku akeh. Oh ya wis dendangane golek. Iki aku dikek karo Pak Min. Jenenge bayaran ya. Nggih. Ibu nanti setelah ini diputer ya. Juga nanti spesial buat pasukan-pasukan Bresmet loh. Monggo nih Mbak-mbak yang cantik-cantik yang mau nyanyi, yang mau request lagu bersama Nyu Sukawati boleh. Ya. Siapa yang dipersiapkan nanti. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo
simbok simbok aku wis gedhe ana prawan coba takono Aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mandem wedokan ayo jegat ayo aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ayo sini ayo ayo sini, joget sini. Ayo, ini temenin Pak Haji ayo. Ayo, gelem ora? Oh gitu ya. Ini orang Sunda ini berteh-teh semua nih ya. Ayo teh sini teh, joget teh. Ayo teh. Ya biar nggak kaku ya, nanti. Yo. Ini make upnya aja sudah cantik-cantik ya. Dari siapa Mas? The Morris tentunya. Keren. Kayak mumpung wis di make upi cantik-cantik kayak disyuting ayo joget lagi. Yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe. Golek duit kanggo nikahan. Lagi mana dok?
wong saiki ketemu sopetan tetembangan karo aku tapi ya tonggo kangenmu kangenmu kali eling kali koiku yuk ayo yo maka bude iki sing dodolan warung sing nggone warung tenes kene lho bude manis pelayane sampe ngapatra sing dipikir ora rumangsa esemane bakune gawe bingung awakku lirikane duadu gawe bingung atiku iki piye iki piye dipikir ora rumangsa monggo Bude yo niki dulur-dulur Ngawi monggo ayo kita joget bersama Nyuskawati asik dulur-dulur Ngawi monggo kita joget bersama Nyuskawati Bapak sama Ibu nanti dipersiapkan lagunya apa boleh monggo lagunya apa mangke apa Bu lagunya Bu lagunya apa mangke oh siap aduh monggo warungnya dibuka kita tos sendok cangkire panas kebul-kebul nyamlang tenang redang rondene peteng remang-remang manis-manis pelayane sing kenang patra sing dipikir ora rumangsa
Sentir lenga potro. Sendir lenga potro.